Tikus, Rocoro, teke, ngumpul lagi nih tak omongi. Kene lho penting iki. Dino iki awake dhewe mangan enak. Ore. Iki lho. Aku gowo panganan sak keras gede. Iki ngono jenenge roti kematian utawa roti susah. Roti jagane wong layak. Enak banget iki. Kowe siji. Iki beli disimpen bae. Kowe loro pangananmu akeh kowe. Njaluk piro? 5. Piro? Tak ada gede. Oh, kabehnya. Lah iki beras. Mari ngene tak dami. Tapi dilawi apa ya? Kulupan ae. Mantep. Agak carita aku iki rup niwiti adang kelat. Zaman kuno makunani adang kuwi ora gampang. Nanu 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 nanu. Kayune disugone. Dagange dienkrenge. Lah iki njupuk beras ana japane biar ingsun buka garingan kuwaluh genti inggalane Kanjeng Sunan Giri cidukanku pato bolu tak jimpiti kaping telu nanu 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 siji loro telu jimpitan tak tukokake nanu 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 jimpitan tak klumpukake jimpitan tak klumpukake nanu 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 yen wis nglumpuk tanggo slametan lek ana dina jemuah wage mula dina jemuah wage dislameti mbok Sri Sedana ben kerasan karo menungso nanu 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 nanu. Apa ya minta Mbok Sri karo Prabu Sedana kerasan ngancani aku. Walah plek gaplek. Mbok yo aja ngimpi. Lah wong iso mangan wae dadak ngenteni enek wong mati. Ya. Gua panganan. Hah? Sembeni bani diguai besok aku mangan apa jan? Hah? Roti disebari. Ulang-ulangane sapa? Pancen ora penak dadi kere kuwi. Apa maneh kere jaman saiki? Kuwi urip ning desa ora nek bedani karo ning kutha. Monggo nang buku pelajaran SD mbiyen kuwi jarene urip ning desa kuwi gotong royong, tepo slira. Wis mbel. Buktine ndi? Ora enek sing peduli karo wong kaya aku ngene iki. Isih kerep luweku timbang warku. Luweku bendino. Warku ya mulai enek sama tantra ngono kuwi. Ora ding. Karo lek enek wong mati. Aku mesti panen roti. Lah kuwi rotine. Rasa duren
karo pandan. Tak gawa mulih kabeh. Mergo ndak enek sing doyan. Jarene wedi. Gila, sawah pelek. Arepmu wong, wong. Kowe tak pangan dhewe. Ya. Enake koyo ngene kok. Emoh. Jane. Wong sugih nang desa iki akeh ra. Sing sisih kono. Juragan watu. Juragan tebu, juragan bako, rodok rono titik juragan brambang, pabrik gula, pabrik pupuk, toko bangunan sing paling gede dhewe. Akeh. Ning ndi? Ora tau aweh apa-apa. Gelem menehi kuwi ya mung lek wayah Slamet tok ngono kuwi. Usume Slamet tok ngono kuwi berkat yo mung sak besek tok. Pecut. Entar ono. Sok lek wis aku sugih. Tak contoni. Alah plek kabeh. Pancen paling enak kuwi. Lek ngrasani wong. Ngomongne wong, elek-elek wong, eleke dhewe ora ketara. Pancen yo mental gaplek. Dadi gaplek kuwi. Mung julukanku. Wadananku saka warga kene iki. Dadi nganti seprene ora enek sing ngerti sapa jeneng asliku. Paling sing ngerti ya mung tikus, curu, tekek, sak bangsane kuwi. Sapa kek? Krungu. Bambang Sumarwan. Apik. Ora percaya? Tak dudoi sampean. Tak dudoi se, tak golek nih gini lho. Endi ya? Kok tak goleki diluk. Sabar. Ning gini. Ning ndi ya? Ding. Lah. Lah, ketara delan dhewe. Fotoku. Paling bagus dhewe seandainya ta. Ih, tulisane gede, diwaca Bambang Sumarwan SH. Kudu ngono ya, Hane. Ngabak Bambang Sumarwan SH. Wes, percaya saiki, aman. Ih, jas sing tak gawe iki isih tak simpen nganti saiki. Sik gres. Apa? Nyapa jenengku malih dadi gaplek. Asem. Jombokku ae lek tekon kuwi. Ngrusak suasana. Ya. Amarga aku iki wong sing asor derajate. Ngono lho. Malah akeh sak pirang-pirang sing ngarani aku iki wong stres, wong gendeng, wong kentir, wong kemplu. Ya ndak apa-apa. Pancen aku ki rada gendeng. Rada lho ya. Ngene-ngene. Dadi wong penting kaya ngene iki. Ning sampean gawe dhewe ae. Aja mbok critakne wong desa, engko konangan aku isin. Wis tak lempite. Tak simpen dhisik ning konangan lumayan. Dadi aku wis 3 tahun. Kurang luwih 3 tahun lah urip ning kene iki. Biyen omahku nang kutha. Sugih lege-lege. Kabeh do ngajeni aku. Pancen ya aku ki wong anggota dewan yang terhormat ngono kok. Ora mung aku. Bapakku, mbahku kabeh do iki apa? Anggota dewan kuwi biyen.
budal nyalek. Aku janji karo aku dhewe. Yen nganti aku kok kasil kepilih tenan, aku emoh mangan duit warga. Aku isih eling unine orasiku zaman biyen kuwi kampanye. Saudara-saudara sekalian, demi Allah, aku bakal dadi wakil rakyat sing amanah. Jujur, ora bakal korupsi. Kabeh do seksenono. Yen janjiku iki janji suci ora padha karo janjine caleg-caleg liyane sing mung baklan abang tok. Kanggone caleg liyane, caleg kuwi dudu calon legislatif. Ning apa? Singkatan. Caleg yen ora mancal ora ngelek. Nah. Mula para warga kabeh do milih aku. Aja nganti milih liyane. Yen nganti kepancal aku ora tanggung jawab. Langsung sumringah masyarakat para warga kabeh nyambut kajabku kuwi. Wes kabeh do ngumandangke jenengku. Bambang Sumarwan, Bambang Sumarwan, hidup Bambang Sumarwan, pilih Bambang Sumarwan, jaya, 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 barakallah. Nyatane barang aku kasil dadi tenan. Dilalah kersane ngalah kaya aku ki klebu sing bakulan abab kuwi mau. Kayane getih koruptor wis kadung mili nang jero awakku iki. Aku kepencut kebiaring donya. Aku pingin urip luwih mulya, sak mulya-mulyane. Aku sulap. Aku kalap. Jur, aku dikunjara mergo konangan korupsi. Kalah sekti karo bapak lan mbahku biyen. Wong loro kuwi ya korupsi. Ning ora tau konangan. Aku sing tiba apes. Duh Gusti. Aku kena hukuman 7 tahun suwene. Omah sak isine sak leker genthonge bondo donya aku kabeh disita. Durung genep 3 sasi aku nang jero tahanan. Aku entuk kabar. Aku entuk kabar yen anakku wedok mati kecelakaan. Durung ilang anggonku susah. Aku uga entuk layang pegat. Surat cerai tekan bojoku. Wajur. Wajur. Hatiku wajur. Metu kunjara aku ora malah seneng. Aku bingung. Aku kudu nyapa, aku kudu piye? Njur aku mbambung.
mlaku sak paran-paran. Mlaku sak paran-paran, sak adohing paran, ora ngerti paran. Saking cidekku. Aku nate endat ping pindho. Ya. Ning yo ngono. Durung tekan patiku. Aku wis mesti konangan warga. Lak damen to. Bengi kae Gusti nuntun aku nang desa kene. Kupengku krungu swara wong ura-ura. Ditabuhi terbang lan jedor. Genah. Singire unine kaya ngene. Sambung kilang, anakku mati bojoku ilang. Duh uripku kesurang-surang, kluntrang-kluntrung sak dalan-dalan. Yo la eloha elola. Lakonku nengkelangku langsung hilang. Iya, nengkelangku langsung hilang. Banjur aku melayu goleki asale swara kuwi mau. Aku melayu tak tiling-tiling. Nang endi asale swara kuwi mau saya nyedhek. Suarane saya genah saya cedhek. Jebul suarane saka bali desa. Ana wong dongeng karo nabuh terbang lan jedor. Sing delok mung telu, ora nyawang ning malah turu. Aku nyawang saka kadohan. Tak rungokne kabeh apa sing diunekne tukang dongeng kuwi mau. Jebul lakone Marmoyo. Iya. Nang lakon kuwi Marmoyo kelangan anak lan bojone. Persis karo lakon uripku. Aku saya nyedak. Alon-alon aku saya nyedak. Pengen ngemat ning luwih genah. Jebul sing dalang wis sepuh. Mripate wuta ora bisa nyawang. Aku jan kepranan. Saurip-uripku aku durung nate kusuk ngrungokne wong cerita sing kaya mangkene iki. Durung. Pungkasane lakon. Marmoyo bisa ngumpul maneh karo anak lan bojone. Atiku anyes kaya kesiram banyu windu. Watu abot, watu gede sing abot ngebot-ngeboti pikiranku iki kaya to ngilang. Sirahku enteng. Banyu mataku mili kaya udan. Aku nangis njeguglu. Ning atiku adem, atiku padhang, atiku lega. Semangat uripku bali maneh. Ngarepne subuh, pentase wis rampung.
Aku marani Simbah. Bumi bolak banjur aku mengenalkan diri nang kondo yang aku pengen dadi murid Simbah. Simbah mesem banjur semaur, kena ger, kena yen pancen sliramu pengen dadi muridku. Ning alon dhisik aja kesusu grusa-grusu ndak ditunggangi nafsu. Aja kebacut anggonmu kepranan. Simbah padha karo sliramu, padha-padha umating Gusti. Mbah dudu nabi ya dudu wali, mbah mung titah. Kesenian kentrung sing tak lakokne kuwi mau minangka wujud ikhtiare Mbah. Wujud ikhtiare Mbah kanggo ngilingi laku sucining para leluhur. Iya. Yen matuk ning penggalihmu kuwi tegese jodoh. Muga lakone marmaya mau bisa mbok tampa yo nggih. Bisa mangan sepisan wareg selawase. Nanging Simbah uga kandha marang sliramu sing bisa madangke atimu dudu wong liya. Ning atimu dhewe, awakmu dhewe aja pedhot anggonmu ndedonga lan ngucap syukur marang Gusti Pangeran yo nggih. Madhep mantep pasrah lan nrimo marang kersaning Gusti, dudu manut karepe dhewe. Menungso kuwi panggone salah lan luput, sing wis ya wis, sing durung kadung ayo dilakoni sing apik. Insyaallah Gusti Allah ngijabahi. Gusti, ngapura ya Allah.
Merga kuwi aku milih urip. Milih manggon nang desa kene iki. Gawe gubuk cilik Magersari nang lemah pinggir kuburan. Ora peduli disuarani gendeng, edan, kentir, kemplu, stres, ora masalah. Sing penting aku bisa sowan marang Simbah Kentrung. Saben bengi aku sowan, saben-saben Simbah tanggapan aku mesti ngetutni saya suwe ora saya waleh ning saya kagum lan kesengsem nang pribadine Simbah. Uripku ya saya tata ya saya tentrem. Simbah pancen wuta socane ning padhang atine. Ibarat bathok bolu, paribasan bathok bolu isi madu. Guyone Simbah Kentrung. Dalang Kentrung kuwi padha karo calak. Sing mung bakulan abab. Ning siji ababe kuwi mambu swarga, sijine tanggane swarga. Lah. Wis jam piro iki? Aku kudu ados. Bengi iki Simbah Kentrung tanggapan. Aku dikon manja nabuh jedor karo parikan. Ya wis tak adus dhisik. Tikus, timbakno banyu. Siap lek gaplak. Coro, siap nih. Sarung, jas karo kopiah. Oke lek gaplak. Pinter. Tekak. Takonnya apa ya? Kendangan aku. Ora susah.